Prabu Rama kae wis tuwek. Prabu Rama kae wis perot. Lesmana wis ora digdaya. Sugriwa kae anane rina wengi mung buru bondo. Raden Gunawan Wibisana ya wis ilang kawicaksanane. Apa sing mbok arep-arep saka wong-wong sing wis tuwek kae? Wong-wong sing wis kuna kae. Kae ora bakal bisa gawe kamulyan. Saiki aku karo kowe uripe saya ora cetha. Nek laku ning negara ora genah ngene iki, aku karo kowe arep ngarep-arep apa? Cangkemmu meneng. Prabu Rama kae wong sekti. Sekti kuwi mbiyen. Jaman Ngalengka Diraja sekti. Ning saiki wis reneng apa-apane. Cangkeme nek ra seneng minggat to. Suwe-suwe ora genah. Urip kok saya angel. Golek gawean rekoso, golek gawean angel. Ngalor ngidul isine mung sambat. Iki janjane sing kurang ajar kuwi kawulane apa panguwasane. Oh, kowe iki kok mumuni-muni. Kowe nek kokean cangkem jaman saiki wis ora ning gunane. Ha mbok kowe sambat nganti suwek cangkemmu ora nek wong gagas. Ora dikages ora apa-apa ning marem matiku. Nek ngene iki carane anak bojoku mati kaliren tinimbang ciklu-ciklu keset ana ngarepe wong sing wis kempong perot ora bakal ndayani apa-apa. Luwih becik minggat ya minggat to. Yayah surup Sandyakala meh ngancik ratri anane muhung peteng jagate Prabu Rama Wijaya. Nyamut-nyamut panyawangi priksa gelaring negari ingkang wis datan manggih tentrem. Gegantaning batos es munutuh diri nglepatake sarirane. Dene datan sembada dadya pangayomaning kawula dasih. Satemah praja Pancawati kaya sapu ilang suwe. Mawut ambyar buyar kocar kacir. Wis dangu Sang Rama Wijaya jumenengan jegrek mindeng jagating pramana jati. Ing cipta mung meminta palimarmaning Hyang Agung mrih antuka pepadang jinglang ingkang sinandhang. Ana wewayangan ingkang kumlibat lenging batin nenggih. Gegambaran Sang Pamong tumuwuh. Kilurah Semar Badranaya ya Sang Boja Gati Dudha Manangunuk. Dadya sakala tumratap tyasira Sang Prabu Rama Badra wudaring pangesti hanyar ngisuwaning para kadang.
surem kuring wadon layu Rama Badra parikeling reh wicitra Sembata parikeling reh wicitra Hatta para hapsari tumonton ring sang dwija kagagasing tias kahakewran kewran ing karya nira roning kadhep kumalep lir pangawening dwija lunging gadung mangkuto para kadang-kadang ingsun kabeh aku gumun nyawang kahanan iki pangrasaku nggonku nyekel paprentaning negara iki kaya-kaya wis sugih pengati-ati kebak kaprayitnan ewa semono negara Pancawati teka dadi kaya mengkene pangira iraning batin bareng angkara murka jaman Ngalengka wis sirna pangarep-arepku mung kepengin mangguh kamulyan mepak karaharjan jebul tinemune ora
uriping titah padha ora pernah ngendi-endi kebak Brama corah. Larang buga wastra negara ketaman wewelak. Banjur apa dosane Prabu Rama Wijaya iki? Rama dewaning soon aduh sinuhun nyawa Gusti kula lepat jagung pangeksa paduka sinuhun kula nuwun sewu saking pemangging Narpati Sugriwa mbok menawi dupeh tiyang-tiyang sedaya menika mapan wonten ing jaman ninggal lajeng kebat kliwat klebet ugi sedaya para kawula kula ing Guwa Kiskendha sinuwun rumaos merdika samukawisipun tanpa mawi duga-duga sami wantun dhateng panguwaos ical tapeting tata kami menawi mboten remen namung waton jeplak mung waton mangap lambenipun mboten ajrih dhateng hukuming negari sinuwun Yayi sira aja nyalahke marang para kawula sira aja ngluputake pangembat praja miwah para nayaka kula nuwun sewu sinuwun Yayi Gunawan piye nggih wontenipun para kawula wantun dhateng panguwaos awit saperangan ageng Punggawa negari sampun boten kenging dipun pitados Gunawan sing ora kena dipercaya nggendi nggih kathah-kathahipun namung mikir dhateng betahipun piyambak nglincati dhateng janji kesaganipun salajengipun ingkang angka 3 kathah Punggawa negari ingkang dagangaken panguwaos ingkang angka 1 nginger-inger pernataning negari wonten ingkang angka gangsal kathah ingkang sami ngrisak kukuming negari inggih perkawis menika ingkang njalari bibrahing kawontenan lan risak ing para kawula Gunawan nek pancen kuwi duwe bukti nyata Punggawa praja sing nyebal pernatan kena ngapa ora mbok patrapi pidana sinuwun sampun marambah makaping ingkang sami kecepeng lajeng dipun kunjara nanging jebul saged medal saking pakunjaran labet sami pidak jempol gedhek antuk ngetek serangga nebu sak uyun miwah dipun ayomi kalian kekiatan sak nginggilipun kula nuwun sewu Koko Prabu Yayi Lesmana piye inggih yekta sampun sami cal jiwa kasatriyanipun sampun musna raos kabangsan sirna kasetyanipun dhateng nusa bangsa miwah negari saperangan ageng namung sami milik anggendhong lali menika leres menapa ing dados aturipun Raden Lesmana Murdaka nuwun sewu rawat menika saya angel dipun udari labet kawimbuh wontenipun pegebluk ageng ingkang rajang negari Pancawati Koko Prabu Yayi saiki ayo padha nglermake rasa ngasah landheping cipta sasmita meminta marang pangasan ingkang agung muga entuka dalaning pepadang wiwaraning warana kang warit ginawruhan wengane tansah maret kasarira saharine Wara rahayuning luyut yetno nurake wraning westi
mangkono kang waskita kula nuwun amit pasang Klimantabi sinabeta ing Iloduni dumawing tawang tuwang lepat ning tulah manu sinuwun Anoman Cemantaka mangayun wonten ing ngarsa paduka iya Anoman Maragage matura nggih saenget kula menika namung saenget kula wiwitipun negari Pancawati gonjang ganjing petang kula purwanipun wiwit tinilar dening Sang Pamong linangkung inggih menika Kyai Semar Badranaya. Mulane semenika dosinuwun lepat jagung pangeksa paduka. Mbok inggih wonten mulunging manah paduka sinuwun ngupaya ing pundi dunungipun Kyai Semar Badranaya. Aduh, Anoman jumbuh kelawan gegantaning atiku wiwit Rama Wijaya dhateng cecaketan kelawan Sang Ismaya ndak rasa temah krasa sirna kekuwunging mruk negara Pancawati nalika ingsun ngeningake cipta ingkang katon amung Kakang Semar Badranaya mula kang saka iku Anoman malah kapara sira sun patah dimen dijampangi kelawan Yayi Lesmana ngrambu-ngrambu pekabaran ing endi dununge Kakang Semar yen kersa boyongen marang negara Pancawati dendha Hanuman nggih ngestaken dawuh sinuwun kepareng kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu tak pangestoni bisa lebda ing karya Koko Prabu kula nyuwun dipangestu ya Yayi Lesmana tak pangestoni Paman Sugriwa kula nyuwun pamit. Ya, Hanuman, kowe tak pangestuni. Raden Gunawan Kasekecakna kula nyuwun pamit. Nggih, mboten langkung namung nderekaken Ndaharja, Raden.
Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandikanira mawurahan kocar kacir ambyar buyar ingkang jinangka mataun-taun gagar wigar pating balesar ing inggil rame-rame ngandhap mengantu-antu besok kapan ana padange mangkono kawontenaning negari Ngastina wiwit Nayaka Praja pangembat negari anane muhung sageleme dhewe sayekti wis datan melu mring para kawulane Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Jaka Pitana anane muhung suka parisuka kadang satus kang samya nyentana den ugung sakarsane marmu adigang adigung miwah hadi guna samya ngendelake dupeh kadanging nalindra nadyan to gidhuh pangrasane Sang Mahatma Bisma parandene sawetawis muhung legek awit us marambah makaping denira paring sabda tama mring Sang Duryudana miwah para Kurawa suprandene mlebu kuping tengen mlebu kuping kiwa Resi Drona Kidul Narpati ngawangga linglung amung ngerki ana patih Harya Sengkuning kang mesam-mesem lungguh sila tumpang sikile edhek maksih kober bubut-bubut jenggote dadya mangkono panglucitane lamun to kabab haring lesan palukon lakuning lekas lukita linuding kidung pong kadung kader ngamomong
lila legawa ing driya Agung denya paring dana angge ganjar saben dina kang boleksana ana tepi pangandika kula nuwun sawetawis lenggahipun Kanjeng Hyang Mahatma Bisma wonten negari Astinapura rumaos bingah bombong manah kula inggih kula rumaos jenjem miwah ayem diniti nenggan pepunden priyantun sepuh ingkang nyatanipun nalika semanten paduka ingkang kagungan negari Ngastina Hyang sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk sandhaping pada. Ya. Utu Prabu Jaka Pitana tak tampa gawe gedhening rasaku. Mung bae pirang-pirang dina iki lenggahe pun yang Talkanda ana pura negara Astina. Pangrasaku kaya beneh lan padatan. Sejatine apa ingkang dumadi ana negara Ngastina lan apa ingkang bakal mbok aturake marang Poneyang Kaki Hyang waleh-waleh menapa mila paduka kula rawuhaken wonten Astinapura awit kados sampun ingkang sineksen miwah sampun dipun tingali dening tiyang sakdawana bilih negari Ngastina titi mangsa mangke ketaman pagebluk Mayangkara pagring ingkang anjalari sesakit bebasan enjing kathah ingkang sakit sonten prapteng lampus sonten nandhang raga enjing prapteng pralaya Hyang kawontenan ingkang kados mekaten kula wandadosaken giris mirising manah kula ingkang menika kula nyuwun dawuh. Kosek to putu. Ngene ya. Kanggone wong sing kulina urip mubra-mubru. Kanggone wong sing kulina urip mubra-mubru ora mung mubra-mubru ning blabur madu makmur jibar-jibur nek ketaman pegebluk peceklik mesti bingung aku gumun Ngastina saiki iki merga jaman wong tuaku Prabu Sentanu biyen Ngastina ora tau pegebluk Ngastina ora tau peceklik. Ngastina nalika semana mapan ana jroning
jaman kencana. Lah pangrasaku bareng saiki ngestina ana jaman Kurawa. Rumangsaku menungso kok padha lali marang sing gawe urip, ingkang maringi lemah, ingkang maringi bumi iki kinarya srana cukuping sandang boga. Nanging saiki Bu Pertiwi sasat netesake luh krana uripe menungsa wis datan sumungkem, ingkang werdine wis ora ngaji-aji marang Ibu Pertiwi. Katondo banget nggone padha ngrusak kahanan alas-alas binabatan kongsi tapis. Bumi dikedhuk pendemane tanpa nganggo tatanan. Kali-kali kekalen ora jinaga resike. Sawah sarta pategalan diuruki kinarya njembarake papan dunung. Kabeh mau merga saka rupaing panggonan awit ngrembakaning cacah jiwa. Putu wis arang para muda sing gelem ulah tetanen, nggaru mluku sarta nandur tebu lan liya-liyane. Kabeh mung padha kepilut budayaning urip anyar sing sarwa mubyar-mubyar sumunar gawe seneng lan bingar. Padha ora weruh nek to sejatine kabeh mau mung dalan sasar. Aduh, nggih. Wong urip ana ing alam padang iki apa sing digoleki? Mula wong biyen tau paring dawuh menungsa sing mung tansah eling marang pancandriyane kuwi mung bakal tansah kesinungan rasa demen. Rasa demen banjur ketukulan rasa milik munggah dadi nafsu. Nafsu dadi nasar pakartine sirna bebudene. Wekasane tumibeng popo lan nandhang sengsara. Ya kaya ngestina saiki iki. Yang Pantara Ratri hamung cipta pukulon ong tanolian kaeksi mila katur ing kang cundha manik prasasat rageng ulun kang sumembah mungking Padanta Prabu nyang kagunanta singsim sasat sampun prapti katona asta pukulun wulat tenara pati om Rama dewaning sohon
ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan upamita leres kados dawuhipun Kanjeng Hyang Mahatma Bisma. Namung sedaya menika kula ingkang badhe nanggel awit makuthaning kraton Garing Astina menika dede sinten-sinten kejawi namung ingkang wayah pun Jaka Pitana. Iya. Nek sira wis ndodho banjur karepmu piye? Nggih, prasajan kemawon. Kula nampi wisik. Kula nampi wangsit ingkang kawursita salebeting pasupenan bilih. Badhe saged waluya teman jati temah nirmala wiyadi. Pagebluk ingkang sinandhang negari Astinapura menawi kula saged tinenggan dening Sang Jiwa Minulya. Dewa ingkang salira titah manungsa ingkang umur dewa inggih menika Kyai Semar Badranaya. Mila saking menika Hyang sedyaning malah kula sampun golong ciptaning raos kula sampun gilik kula kepengin boyong Kyai Semar Badranaya tumunten badhe kula lenggahaken wonten negari Astinapura. Kusik perkara mboyong Kyai Semar pun yang condong aku ya rujuk ning apa Semar gelem apa Semar gelem titenono to wiwit biyen sing dimong Semar kuwi mung satriya-satriya sing padha manut paugeran. Tegese satriya sing demen netepi darmaning satriyane. Mongko nek diitung darmaning satriya kuwi nek ora kleru 5. 1 rumeksa bumi wutah getihé, 2 ngayomi para pendhita, 3 tresna asih marang para kawula, 4 setya tuhu netepi janji, angka 5 tunduk ing adil ingkang adhedhasar bener. Monggo saiki tungen Ngastina kene tungen rumeksa bumi wutah getihé, satriya-satriya Kurawa ora gelem ngreksa negarane, malah negarane nek ketekan mungsuh nyambat wong liya. Kuwi angka 2 ngayomi pendhita. Sing tau diayomi karo Kurawa pendhita ngendi? Ya tau pendhita padha mbok ayomi ning mesti pendhita neneka. Tekane mesti sore ngene iki. Mesti yahene iki. Kala-kala ya Poneyang Talkanda lungguh ana kene iki banjur ora let suwe ning pendhita buta teka kuwi sing mbok ayomi. Jenenge ya werna-werna, enek Dewa Kumara, enek Nilayaksa lan liya-liyane. Kuwi pendhita-pendhita sing kanggomu nuwuhke bebaten. Banjur angka 3, tresna asih marang kawula. Kurawa ki ora tresna kawula, ning mung tresna kulawarga. Banjur angka 4, setya tuhuing janji. Mongko ucape Sata Kurawa kuwi esuk dele sore tempe ora kenek digugu, blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sente. Banjur angka 5 tunduk bener adil, ora tau bener, ora tau adil. Kage, apa Semar gelem melu wong sing kaya ngono kuwi? Kula nuwun sewu. Ya sengkuni piye? Menawi saking pemanggih kula Semar mesti purun tumut ngriki. Dasarmu Semar niku mboten tau urip penak. Uripe mung keserakat, ora tau enek wong gatekke, ora tau ditresnani. Mila kanggene Semar nek wonten mriki ditresnani, disubya-subya, mongko kanggone wong mlarat dhuwit niku baku. Kanggone wong keserakat dhuwit niku baku. Sik, Suman kula.
Kowe aja ngenyek karo wong ora duwe. Akeh-akehe wong melarat kuwi atine malah nrimo. Ora neka-neka. Kowe nek ngukur Semar aja mbok ukur nganggo awakmu. Alah. Agek sepi kaya ngeten iki nolak rejeki arep gaglak apa? Napa sing digoleki? Alam kaya ngene kok arep nolak duit 200 ki tak roh wonge. Alah gelem-gelem mangke mesti purun. Tumut iki mesti purun. Apa nek? Sing arep ngajak sapa? Mesti purun. Juni apa wakne Drona? Semar ora tau ngukur uripe nganggo bondo ya. Semar aja mbok ukur nganggo klambimu. Bener pengendikane Sang Matma Bisma. Aku percaya nek mesti Semar ora gelem kumpul karo Kurawa. Upama Semar angel ya direka daya anake Semar. Anake Semar Gareng Petruk Bagong kuwi dimingi-mingi bondo. Kuwi mengko mesti gelem. Nek anake wis katut menyang endi parane bapake mengko mesti gampang katut. Gareng iki mesti gelem merga kae kondang wong kokean utang. Utange wis akeh malah iki nyengkake gedhekke utang meneh. Tuku tompakan. Kuwi Gareng. Lah Petruk nyatane dijaki sapa-sapa ya nyang. Malah Petruk ketoke bengi iki ya ora menyang Klampis Ireng. Merga pathokane Petruk kae kacek 100-200 pilih ngliya. Luwe-luwe Bagong. Bagong kae sing baku ana panganan. Anake katut Kurawa, bapake mesti ya nyedhaki Kurawa. Kowe urung tau maca buku. Sapa lan apa Semar kuwi? Kowe urung tau. Semar kuwi sapa? Lah sapa? Kae wong ora butuh apa-apa. Semar nalika arep tumurun Nyejawantah sepisanan biyen disangoni pusaka karo mbahne ya kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Disangoni cupu manik Astagina tegese cupu manik sing duwe sawab 8. Siji, Semar ora bakal kena luwe, tegese Semar ora bakal bisa kluwen. Loro, Semar ora bisa ngantuk. Telu, Semar ora bisa kena asmara. Papat, Semar ora kena susah. Semar ora kena kesel. Semar ora ketaman lara. Semar ora kena panas. Lan Semar ora bakal kena dayane ngadem. Kuwi sawabing Astagina. Hah. Jimat kaya ngono ki saiki wis reneng dayane. Jimat kaya ngono ki renek dayane. Nyatane uripe ya rekoso. Yes dikaya ngapa wae sing jeneng ratu ning donya ki dudu apa-apa kejaba mung dhuwit. Dhuwit. Aku ora nyekel dhuwit 3 sasi wae rasane blas ra penak. Wis ora nyekel dhuwit ditembungi kanca arep nyerempet. Wis rekoso rekasane rekoso. Nek kandha ora duwe do ora ngandel ning nek menehi nyatane ora gablek. Mula aku percaya nek iki mengko Semar dimingi-mingi kaya ngono ki mesti gelem. Ora gelem. Ya tau ana Semar ana negara Ngastina ning mesti Semar Malian. Semar Malian. Dalange sapa? Ora, pokoke dalange WTY. Ditelutke karo wong nyelendhem. Aku ngandel mesti Semar ora gelem. Ora gelem. Pasti kaya ngapa aku ngandel Semar mesti ora gelem. Yat langening kalayan aklar pandamun cartinon lir kekonang surem sorotetan padang kaselan pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Kulon menamit pasang Klimantabe Yayi Prabu paripaksa arakanting angga kula pun karena basusina ngabiyantara ngarsa paduka Yayi. Kakang Dipati kados pundi? Yayi.
tumrap pamboyong ing Kyai Semar Badranaya mboten sisah ngepok kanca paduka Yayi Prabu menawi wonten keparing karsa paduka kepengin tinenggan dening pamonging tumuwuh Kyai Semar Badranaya. Yayi lakantun nganggo nggih baratipun kadiwarastra ingkang tumumpang wonten kendhenging langkep Yayi Prabu ingkang angles. Sepaning manah paduka ngalir kula badhe dawah wonten ing ler. Sepaning raos paduka mangidul kula badhe dawah wonten ing kidul. Ingkang menika Yayi benjang dadak ngentosi menapa dinten mangke kula daya-daya nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu badhe mboyong Kakang Semar. Wang-wang ramyan ingkang sasongko gumenyar bingah raos sing malah kula Kakang Dimati syukur mangayu bagya sekedhik jumurung diri paduka kepareng jumangkah badhe amboyong Kyai Semar. Mugi-mugi saged tulebda ing karya. Amung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Iye, kantun eca lenggah